Sugeng pinara ingkang segitu supaya amir setting atas paripurnanipun panggodan. Lan akibat kata lupit kita sak marga nyuwun donga pangestu. Mugi akinipun dening para kadang putra katur panglipur ingkang sami pinanggih rahayu kalis saking Sampikala. Sugeng pinarak sugeng amir sani dun. Dun. Wayang kawak Wayang kawak andu-andu. Rada mundur sah. Pesek karo anu rada mundur. Halo guys. Mas mau maca apa Mas ini Mas? Mas. Acaranya apa Mas? Mas? Ini thumbnail. Acarane niki aja TikTokan Mas. Aja konten. Mas, saya apa ki apa saya tak takone lali tuh. Betul. Saya maaf lur, lali siapa tak takone lur. Oh ini makeup atau masak model apa Mas? Masak maksudnya iku loh begini. Baju celana Mas, kipang. Kok pakaian ini Jam sinondro saking mandro cepoloron jen sinondro kadya sela blegi di sela kang ramatu blegi di kalau sebut kangkat tinggal meramok jam dalane oh pelekat. cepoloron jen sinondro kadya surya kang lagi muncul kang lagi madani cakap. Bersama siapa ini Mas? Bersama Mas Bejot CS. Lelo Ini Dari SWR. lelo lalu Ini Mas dari SWR maca apa? Kipang apa? Kipang lawas aku. Ngerti kipang lawas, kipang apa? Lawas lawas. Rampok apa kipang apa? Lawas. Ini loh. Ini anak-anak pada mau belajar kan? Ini mau belajar Ya guys. ngepang dulu Iya, dengan bacaan dengan dandanan. Pokoknya maca lah lur. Make up. Seperti main. Karena gimana? Karena ini konsepnya Nanti kalau nggak di belajarnya seperti main, nanti pas waktu main nanti nggak konsen. Kadang-kadang kalau sudah maca itu lupa. Biasanya gitu. Wajib. Ini HP-nya ngaling-ngalingi loh Mas. Belum Mas, tapi kok ayu? Gimana? malam kayak gini Mas. Oh, karena malam Dan saya itu memakal. kalau malam berubah jadi cantik ya Mas? Ya, karena saya kan gini mau di bom Cina. Sampai ribuan. Kalau malam namanya siapa ini? Azizah, kalau Azizah. siang Aziz. Kalau malam Ajijah, kalau siang Ajis ini Nur. no Setelah itu apa Mas? Yang baik Mas. Jangan disebutkan Mas. Itu bahasa Jawa ya Mas ya? Ya, rada Cina-Cina lah. Restoran Belgia itu. tak rewangi aku Untuk make upnya seperti itu loh. Jadi untuk teman-teman jaranan khususnya Kepang bocah manis yang belum bisa maca sendiri seperti itu. Kalau mau make up sendiri caranya. Itu ada tripod, terus apa itu kacanya dicendalkan di tripod. kanggo kowe Namanya konten. rondo manis sing tak saya Nanti juga pakai orek-orekan yang seperti hitam merah itu. Ya, ya. odol tali kotak jarene kowe krasa nantian aku bocah desa
sing penting dadi lan duweni tresno nyatane kowe lunga tanpa pamit tanpa kondo bapa piyungku tumakane loro omah sama wis melayang kabeh sapi kabeh ilang kanggo mangan odol-odol tali kotak omah sama wis melayang kabeh sapi kabeh ilang kanggo mangan odol-odol tali kotak Roko Saboyo Putro diparingi dalan mas yen ora mau paringi dalan banjur kepi anggen kuliwat wis wayahe jengkaring Sang Prabu Singgoparong Kasaru Prabanyo Prabu Singgoparong Katindaknya dening Prabu Singgoparong raja saking Kadipaten Lodaya ingkang sami mlebet wontenipun sajroning wana kang aran wana Lirboyo wana kang aran Lir Gedhe boyo kang aran Pekepuk alas kang demodolake bebaya Pekepuk kang gedhe goro-goro kang gedhe kabeh sabenaning kewan alas kang sartu kalang Wadya Pala Prabu Singgoparong sang legenda si mata merah wah stabile berapa? Jarakan niro kang para alamon bisa siro anulaka Mikir pak. cari tane Sang Prabu Sosopal ing maes mati kang aran pati sawanda
Pangrakara Kuna kaya ingkang purun den tapi nuhaning trap